Si kau nak turun kini so keturutan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba lagi di channel Laras Manis. Saya cheese. Si kau rakyat tak kau. Malang-malang pemirsa bareng usung buruk. Tenang ya pemirsa, aku bareng usung buruk gini Mbak Erna. Kiki terus tak selak no soalnya kiki mau. Pakku mambengi ngomong pemirsa. Kasore Linda seneng ngarep omah iku lho, seneng njero omah iku lho, jimuk soale ora dinggu. Soale Linda wis nganggo sprimbed, nganggur daripada nganggur anggite bapak kan kon dekek ning kamar nyarep. Tinggal nak turu-turu dinggo iki. Gak kok ning kamar ngarep. Bekas Mas Aris. Bekasku kamar mbiyen. Tapi aku ngomongin karo Pak Ayo, aja dekek ning ngarep Pak, soale mengko nak ning ngarep gak dinggoni. Malah diodol-odol tikus daripada nganu nggih awarna ngene sampeyan Pak dikene ning kamar ditumpuk kasur kawak keduren muni ngono daripada ngono ya wis sepakno dikene ning ngarep TV aja alok dikene ning kamarmu ae tumpuk gunanmu ngono dari terus aku ngene-ngene pemirsa daripada tak tumpuk alok tak jejer ben ampere ombo ngono lho ya Mas Aris ben ombo dadi engko nganu pemirsa sekalian apa iku nak arane ben ombo ngono lho kamarku iku dari pihak Linda di Mangga Dinggo aluk mending didadekno siji ning kamar tengah. Ngono lah ya ngono kok ya. Sik lawange gak diben bukaan kok Kang Helan. Gak aku tak bukakne. Oh iya wis. Kok ora ana omah ya pemirsa. Lho, kok ora mari terus dicelon lah. Oh, lho terus aku kok. Wis jenenge cupirong pemirsa. Santos. Nggih TikTok ning kene lho lak rame. Kan soalnya kaya ning dinten. Dina dina. Nggih sampean. Lah nak mau ngomong apa iku? Sik lah ya wes sore. Aku iki apa masalah? Soale kan kasore kasur kapuk atau kapas. Dadi nek gak nganggo ngene iki aku kok mesti ya papar. Duh. Gede bukane debu gebres sae kok kok nambel kumbeler ngene iki. Heh. Ya jare kok iso. Embo. Mas. Astaga, timpe o. Semacam kayak di pantai ngono. Marungnya tidak ingin iki pemirsa. Saya semua aku pun jalan godong kok. Godong ditutupi godong. Suara gede. Suara gede apa enak pemirsa nak ini? Lah penak njejel. Ana gulundung ngombe suka. Lho, ora sama bareng gitu. Lha sama Haris mau kok ora? Lho, Mas gedebuk. Om Rama nih kali. Oh, jadi mek mlebu ku. Lebih ya. Mas aku tak mek godong pisan. Heeh, sik. Ya. Dan go kemen. Pengge apa, Dik? Mau bikin pepes tahu. Buat besok ah. Nanti sapa ora? Oh. Awas, awas, awas. Ya, tak cukup, Mas.
Piro? Wis cukup iki, Dik. Hah? Akeh nggih. Iku sih. Ndae yo. Lek rek season. Lek anu gak dipemendek kayak penalong. Sesuk diikek ning dhuwur kompor enak nang dendang. Mas. Aku iki enak geblak iki. Tinggu masak pepes tahu. Dilapis sik iki, Bro. Iya, iya lah masak pepes sama aku. Pengen jajal pepes tahu pemirsa. Agak cocok tahu ge enek. Kalau Mbak kok ngono, Mbak. Aja tak kudulanan. Endon. Eh, bisane kuwi digawe ngono, Mas. Jarenan. Ketok ngono ya. Iya. Iya, Dek, no. Itulah yang nampak di stok. Duh, masa kecil gue gak bahagia mas ngono ini. Kayak enak ngonokin enak. Gak kecil ya. Kayak ngono ya jaman. Jaman kurang ngonoki. Ini beda-beda. Ya, kalau saya ini. Jadi ketokan, anggur saya sih dua ini lagi. Biar aku gak ngene. Nah, aku ya. Jual sih kau sama rakyat kita perang. Ini bro. Ini. Satu. Wih. Jaman kok kayak ngene-ngene. Heeh, cedek-cedek ngono. Heeh. Ya lek jenenge enak iso sarus tusan. Jujur tusan. Dadi useng kok. Dadi useng. Oh, jare kok enak dadi useng sesuk dimasak. Iki tuku godhong nang kene kremek. Kuwi ranane cepo. 2000 sak nangkep niki. Ya Allah Gusti. Ana nek ana kadung larang. Wis ki dadi prang-prang tom. Mau perlu wae. Napapat karo aku? Oh iya. Wes sesemane. Paling nyicipi masakanku wae dek, mau kon man sak tau gelem ta. Iya iya sesuk ya. Iya sesuk manung konten bareng. Iya iya. Ya sesuk wes sarapane nunggu Mbak Pinky pemirsa kelasnya Mbak Pinky. Bumi liya tak turuti timbang anak ngiler. Njo anak mending ngiler sakaro pelet. Heeh. Balik nah, Dik. Nah. Ayo, iki kasur wis dikek ning kene tak gotonge. Lho, gak ngenteni Mbak Lina. Mbak Pinky yo. Kita kok rata di Mbak Tom begaga. Wong kok iso. Ayo. Saya gak ngantarin uang sih di rumah. Gak usah, kok awak mesti nutup aku sih gotong kasur kilo pemirsa sampai kali. Di mau sih kangkon Mbak Linda. Mau soalnya harus dikangkon. Ayo ya kalau. Kalau. Oh bang ya, Mbak Linda lagi mulai jenis matang natif. Kasurnya tak jemur saya gitu. Iya. Apa betul kan? Ya, uang potongan, berpotongan. Tapi curang mulai. Nanti lah bang. Karena. Ini kali, lo kali. Tenjala tuh tak sokir mana tit? Potong lagi nang tambah 2000 pemirsa. 2000 pemirsa potong anak kecil 2000 nak besar 3000. Lembok piye nang? Tak sunggil ya. Ini kau, apa ya tit? Terima kasih tit. Aku mau tahu kecokot ini. Hei, kia apa? Empat apa ya kue? Tahu. Nek kondi kue? Pepes tahu. Nek kondi ya. Apa dia? Kenapa? Malam tahu cetak itu loh, kecokon orangnya. Lewat apa mau guri? Capek. Lewat guri. Lewat guri, tak pikir ini Pak Yabit lah kok gak ono. Kiko tiap kali gue kayak kulkas ya. Bawa kue kan sampe balik motor. Motornya tak beli nopo sore. Lah iya.
Ayo. Kang aji ya, we. Iki langsung buat pinggirno, sing kok dadi bojoku sing empuk, aku sing atos. Mama, aku iki empuk teh, Mas. Lah iya. Kan sing atos. Aku. Kayu empung berarti pemi yo di yo. Mama, aku mau ngaji. Ngaji, gak lah jajan nak gak ngaji. Iya. Iya. Mama aku pengin tidak boleh jajan. Iya, penak jajan eh. Apa enggak, orang buat adusi yuk, Mak. Sesuai. Mak, jangan buat adusi yuk, Mak. Ayo, ayo. Ayo. Semangat. Kak Surya tak bergurunan lah, Ibu. Nek bubuk ini bukan bubuk di. Ibu, turunnya nak kamar dulu. Kamarnya gua, kok. Kak Surya. Kak Surya empuk. Lagi yang bergurunan apa gitu? Enteng. Ibu tau mana sih, yuk? Mbak godong aja san, Mbak. Kis tepepe kurang memang. Wes. Piye, Mas? Piye lagi? Piye, Mas, iki iki kudu anu. Mendelek. Seneng sik opo-opo. Nensin. Ayo. Ayo. Berangkat pemirsa engko sekalian kita. Makasih ya. Dadah, Tit. Saya pulang. Kita balik nang sore. Iya, pulang. Lek. Aku turun suasana aja. Awas alon-alon, Dik. Oh, ada gemblak. Nanan. Nopal. Ngaji. Ini jaket pemirsa. Jadi jaket. Ketoknya abut kasur dewi ya, Mas? Abut kasur dewi? Iya. Iki ringan, pemirsa. Lebih beratan kasurku. Tak kira lebih beratan istriku. Iki nganu, pemirsa. Panggonane marotuane biyen iki lho. Sing kota Wangrejo. Bayar sing usung buruk iki, Mas. Pemirsa, iki tawel singgo kelo lodah kok dicampuri kuwi apa balungan? Singgo. Singgo tingkepan. Tingkepan. Niki kok singgo tingkepan sawula seminggu pemirsa. So, keso seto Mas Hari Sabtu masak apa pemirsa? Godhonge diwono cekok kabeh. Ora apa-apa. Ya ora. Suwek kabeh ora iso dienggo sayangku. Jaring. Kena digojungir wali anjur besar. Dikunci berarti? Kunci. Ini luar gak? Wes kayak konangku tak resikane mbok sego. Sego makasih lho. Ya. Makan. Iya, matur nuwun. Bisa makan sini. Oh, ya oke, ayo ndi. Cuma apa? Cuma jalan ndi? Tapi sepernya kan dhewe. Ono. Sepernya ndi? Wis tak benerin dhewe. Tadi benerin Mbak Pinky. Kangen ada di jembar. Jembar pemirsa. Ya, kena ditutup ora? Kan saya nek kembanku rusak iki, ora limpeti. Ya.
Kayak dhuwur meja lho, Mbak. Jam berapa ya? Aku anak jam 4. Kena aman sih. Ya wes. Alhamdulillah pemirsa, jadi kasur 2, jadi apa iku jenenge nganu pemirsa jembar. Kok ini lho, iki sih. Boten beras, Pak. Lelen nggih sampun. Katole di Satya Di. Aman. Aman. Saya tanya lagi ngabokin. Nyalakno lampune lampu kuning ya pemirsa suara deh. Lah kenapa deh kak lampu putih? Kok karek? Kok karek noto ya dia? Jadi kasur dua ya dik. Wah, sempo yo kok yo. Wala siko nak turu kene iso keturutan. Iso. Tak ora mungkin nak turu kene. Ora apa-apa lah nek pengen mbak turu. Aduh, sik ra jalan iki pas. Iya, pemirsa, ditutup semene videone oleh iki. Nonton kasur. Alhamdulillah untuk kasur warisane kanggone Mbak Linda. Bisa dibungan aku mau bungan bungan sak senengku. Iya. Terima kasih Bu Sabar Manusia di malam berada. Jangan lupa di like, comment dan subscribe. Dan mohon bantuannya untuk 25.000 subscriber. Mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa. Mohon maaf. Ya, sen sebesar-besarnya. Dari tim Aris Manis saya mengucapkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.